Iya, ayo. Iya, yo.
saya sore saya rapi eyo ya sarwa ireng sandyangane warok sakti rabas prajurit ing singa apate bojang banong nglawan pepati ing singa kabeh ajur lebur dene warok Ponorogo iya yo susu nona paling enak sedunia iya
Kagungan Arya
udan krimis ra wis banyu kang atometes dadi seksiganku anangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tanasa tutun kalbu rasa kang tak apat agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki anandang kuyung rina wengi
aja njur seneng lantur den ilingo wong iku anggen ndyok lali ngeling ana uripiku prasaja ingkang prayoga gegarane wong akrami dudu badhe dudu rupa amung ati pawit tane yo luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke tan kena tinumbas arta ayo kanca nunggal sedya bangun praja dasare Pancasila lan UUD 45 Wardya klawan muda gumregut sangkut makarya atanana ingkang keri kutha terus ngadesa amrata prata kabeh padha kesrambah tamah wujud telatah kang serasi sehat rapi aman sejahtera indah Kabupaten Semarang serasi kang sinedya serasi terus budaya prakanca angudya sarasing jiwa lan raga kutha miwah desa sedaya sarwa tinata tanana tindak ala nirbaya nirwikara ayam tentrem wargane urip mulya sesawangan nyata indah lan asri pantes